Hidayahnya kepada kita sehingga kita bisa berkumpul di sini dalam satu acara pelantikan Kepala Madrasah Sanawiyah Yakti Tegalrejo tanpa ada halangan satu apapun. Salawat serta salam kita sanjungkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang kita nantikan syafaatnya di yaumil kiamah nanti. Di sini saja sebagai pembawa acara akan mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada hadirin yang telah meluangkan waktu untuk menghadiri acara ini, dan kami sampaikan permohonan maaf dari lubuk hati yang paling dalam bila terdapat kekurangan selama berjalannya acara ini atau sekiranya ada hal yang kurang berkenan di hati hadirin. Langsung saja kami akan bacakan rangkaian acara yang akan berlangsung pada hari ini. Acara yang pertama yaitu pembukaan, dilanjutkan acara yang kedua pembacaan ayat suci Al-Quran, acara yang ketiga menyanyikan lagu Indonesia Raya, acara yang keempat pembacaan SK pengangkatan kepala madrasah, acara yang kelima penyerahan SK dan dokumen serta penandatanganan berita acara, acara yang keenam sambutan. Sambutan yang pertama, sambutan dari Ketua Yayasan Yakti Tegalrejo. Sambutan yang kedua, sambutan dari Pembina Yayasan Yakti Tegalrejo. Sambutan yang ketiga, sambutan dari Kementerian Agama Kabupaten Magelang. Sambutan yang keempat, sambutan dari Kepala MTS Yakti Tegalrejo yang baru. Dilanjutkan acara yang ketujuh, yaitu doa, dan acara yang kedelapan penutup. Demikian tadi rangkaian acara yang akan berlangsung pada hari ini. Marilah kita buka acara pada hari ini dengan bacaan suratul Fatihah bersama-sama. Liridhoillah wali syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim. Terima kasih atas bacaannya. Semoga dengan bacaan suratul Fatihah tadi akan memperlancar acara pada siang hari ini. Masuki acara yang kedua, yaitu pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh Ustadzah Uyunil Aizah. Kepada Ustadzah Uyunil Aizah dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. إنك على Sadaqallahul Aliyyul Azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shadaqallahul Azim. Terima kasih atas bacaannya. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Dilanjutkan acara yang ketiga, yaitu menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya yang akan dipimpin oleh Ibu Oktavia Trisnawati, Sarjana Pendidikan. Kepada Ibu Oktavia Trisnawati, Sarjana Pendidikan, dipersilakan. Hadirin dimohon berdiri. Hadirin diperkenankan untuk duduk kembali. Acara selanjutnya yaitu pembacaan SK pengangkatan Kepala Madrasah oleh Sekretaris Yayasan Yakti kepada Bapak Dr. Andes Humedi MSI. Kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Keputusan nomor .2001/Yakti/P.1/I/2023. Pengurus Yayasan Amal Kesejahteraan Tarbiyah Islam menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan, menetapkan. Pertama, terhitung mulai 21 Januari 2023 mengangkat saudara nama Wahyu Mubarok SPD, nomor induk yayasan 1979 0805 721207 10001, tempat tanggal lahir Magelang, 5 Agustus 1979, pendidikan terakhir S1, unit kerja MTS Yakti Tegalrejo Magelang, jabatan Kepala MTS Yakti Tegalrejo. Kedua, dengan dikeluarkan surat keputusan ini, maka surat keputusan sebelumnya yang bertentangan dengan surat keputusan ini dinyatakan tidak berlaku. Ketiga, apabila di kemudian hari ternyata terdapat kekeliruan dalam surat keputusan ini, akan diadakan perbaikan kembali sebagaimana mestinya. Keempat, surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan. Asli surat keputusan ini diberikan kepada yang bersangkutan untuk diketahui dan digunakan sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Tegalrejo pada tanggal 21 Januari 2023, Yayasan Amal Kesejahteraan Tarbiyah Islam, Ketua Dr. Andes Hanafi, cap ditandatangani. Kepadanya kami sampaikan terima kasih. Acara yang kelima yaitu penyerahan SK dan dokumen madrasah serta penandatanganan berita acara oleh Ketua Yayasan. Kepada Bapak Dr. Andes Haji Hanafi dipersilakan. Kepada Bapak Wahyu Mubarak, Sarjana Pendidikan, dipersilakan. Selanjutnya penandatanganan berita acara. Penyerahan dokumen madrasah. Penandatanganan berita acara. Dilanjutkan sambutan oleh Ketua Yayasan Yakti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Kepada Kasih Pendidikan Madrasah Kementerian Agama Kabupaten Magelang yang kami hormati, Pengawas Pendidikan Madrasah Kementerian Agama Kabupaten Magelang wilayah Kecamatan Tegalrejo, Ketua dan segenap pengurus Yayasan Yakti Tegalrejo, Ketua Komite dan segenap pengurus, segenap Forkompincam Tegalrejo, Camat Tegalrejo atau yang mewakili, dan Ramil Tegalrejo, Kapolsek Tegalrejo, Kepala KUA Kecamatan Tegalrejo, Kepala MAN 2 Magelang, Kepala Puskesmas Kecamatan Tegalrejo, Kepala Bapas Tegalrejo, Kepala Desa Tegalrejo atau yang mewakili, Ketua MWC NU, Rois Suriah dan Tanfidiyah Tegalrejo, Ketua Muslimat NU Tegalrejo, Kepala MTS Ma'arif Dawung, Kepala MTS Ma'arif Candimulyo, Kepala MTS Yaspi Pakis, Kepala MTS Subhanul Waton Tegalrejo, Kepala MI Yakti se-Kecamatan Tegalrejo, dan pengurus Pondok Pesantren Darur Rahman Butuh Tegalrejo, hadirin hadirat tamu undangan rahimakumullah. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa memberikan rahmat, nikmat, taufik dan hidayah kepada kita sehingga pada hari ini kita dapat berkumpul bersilaturahim dalam rangka menghadiri pelantikan Kepala Madrasah Sanawiyah Yakti Tegalrejo dalam keadaan sehat walafiat tanpa ada halangan satu apapun. Sholawat serta salam senantiasa kita aturkan kepada Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang kita nanti-nantikan syafaatnya di dunia hadal akhirah. Hadirin hadirat yang kami hormati, mengawali sambutan ini saya mengucapkan selamat dan sukses kepada Kepala Madrasah Sanawiyah yang dilantik pada hari ini, Saudara Wahyu Mubarok SPD. Momen ini adalah sangat penting, menandai bertambahnya tanggung jawab saudara dalam melaksanakan amanah sebagai pemimpin. Oleh karena itu, saya berharap saudara dapat melaksanakan amanah ini dengan sebaik-baiknya. Bahwa pengangkatan kepala madrasah adalah kebutuhan organisasi. Oleh karena itu, dengan harapan nantinya ada peningkatan mutu pendidikan. Kepala madrasah sebagai manajer, oleh karena itu selalu memahami Regulasi, peraturan perundang-undangan yang selalu berubah-ubah. Oleh karena itu, bersikaplah responsif terhadap perubahan. Bukanlah bersikap reaktif terhadap perubahan. Oleh karena itu, senantiasa terus belajar, mengikuti perkembangan ilmu pengetahuan dan teknologi yang selalu ada peningkatan dan perubahan. Bangunlah teamwork internal warga madrasah yang solid dan bangunlah mitra kerja eksternal sebaik-baiknya. Laksanakan apa yang telah menjadi program-program kepala madrasah yang terdahulu. Tingkatkan hal-hal yang sudah baik dan perbaiki kekurangan-kekurangan menuju kesempurnaan. Sekali lagi saya ucapkan selamat dan sukses kepada Saudara Wahyu Mubarak SPD. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kesehatan, memberikan kekuatan, memberikan kemudahan. Semoga Saudara Wahyu Mubarak SPD dapat melaksanakan tugas, dapat melaksanakan amanah yang berkah, maslahah untuk madrasah. Demikian yang biasa saya sampaikan, kurang lebihnya kami mohon maaf. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan. Dilanjutkan sambutan dari Pembina Yayasan Yakti kepada Bapak Kiai Haji Abdul Aziz, kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillah bini'matihi tatimus salihat wa bi dzikri ni'matan min ni'amihi tatanazzalul barakat. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad iftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman taimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi adada dzarratin alfa marrah amma ba'dah. Para rawuh sedaya ingkang tansah kawula hormati, sinaosa acara resmi kula badhe matur kanthi basa Jawa mawon nggih. Para rawuh sedaya ingkang tansah kawula hormati, para rawuh sedaya, para kiai, para kasepuhan, Bapak Kiai Hasyim Asy'ari minangka Rais Syuriah MWCNU Tegalrejo, Tangfidiyah MWCNU Tegalrejo, pengurus pimpinan anak cabang Muslimat Tegalrejo, para pejabat Kepala Seksi Pendidikan Madrasah Kemenak Kabupaten Magelang, Bapak Pengawas Pendidikan Madrasah Wilayah Kecamatan Tegalrejo, segenap ketua dan pengurus Yayasan Yakti, segenap Forkomincam Kecamatan Tegalrejo, Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek, Kepala KUA Kecamatan Tegalrejo, Kepala MAN 2 Magelang, Kepala Puskesmas Kecamatan Tegalrejo, Kepala Bapas Tegalrejo, Kepala MTS Ma'arif Tegalrejo, Kepala MTS Yasbi Pakis, Kepala MTS Ma'arif Candi Mulyo, Kepala MTS Subanul Waton Tegalrejo, Kepala MI Yaktise Kecamatan Tegalrejo, Bapak Komite Madrasah, sedaya Bapak Ibu Guru MTS Kecamatan MTS Yakti Tegalrejo ingkang tansah dipun mulyakaken sedayanipun, para rawuh kakung Sumowono Putri ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wonten enjang menika kita sedaya dipun kempalaken Allah Subhanahu wa taala wonten perkawis hal yang mungkin bagi panjenengan sedaya sekedar seremonial. Ananging menika menggah yayasan, menggah madrasah, ugi menggah yang bersangkutan Bopo Wahyu Mubarok SPD. Nggih niki SPD ini kali nih, S2 nih. SPD dan SPDI. S2 yang sebenarnya nih. Niki mungkin hal yang bersejarah. Dalam artian bahwasanya seperti tadi yang disampaikan, adanya kepala madrasah adalah keharusan dan kebutuhan madrasah. Kepengker kemarin kita baru saja kehilangan guru kita, kepala kita yang sedemikian luar biasa, yang semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan cucuran maghfirahnya dan diberi kelapangan kuburnya, Allahumma amin. Sebuah kebutuhan. Pramila estu kerawuhan panjenengan sedaya menika mboten sanes bagi kita pengurus yayasan untuk meminta, pertama meminta doa panjenengan sedaya supaya madrasah ini tetap eksis, tetap memberi kontribusi yang nyata di masyarakat dalam hal pendidikan anak bangsa. Yang kedua, bahwasanya kontribusi madrasah ini telah nyata dan dirasakan oleh masyarakat. Sedaya merasakan hampir pasti bahwasanya anak-anak didik kita saat ini dan yang dulu niku memberi berperan penting di masyarakat, entah di pemerintahan, entah di sosial kemasyarakatan. Pramila saestu kagem para pengemban, pangembating praja, para kasepuhan sedaya, nderek-nderek madrasah ini untuk tetap didukung dan diarahkan, karena ini bagian daripada aset masyarakat. Di madrasah ini bukan milik yayasan, madrasah ini bukan milik negara, tapi milik masyarakat, milik kita semua. Pramila saestu nyuwun dumateng sedaya ingkang rawuh, nderek-nderek madrasah menika benar-benar dicitrakan sebagai hal penting bagi keberlangsungan pendidikan anak bangsa kita, anak-anak kita di khususnya Kecamatan Tegalrejo. Derek bimbinganipun Bapak pengawas sedaya, Bapak Camat sedayonipun, Forkomincam, derek bimbinganipun bahwasanya madrasah ini sangat-sangat memerlukan dukungan penuh, mengharapkan apresiasi penuh dari masyarakat. Amargi napa? Estu kontribusi madrasah ini sudah nyata dan benar-benar madrasah ini dan semua madrasah yang berdiri itu diasaskan dan dibangun untuk Indonesia, dibangun untuk berperan dalam pendidikan anak bangsa ini. Pramila saestu kasepuhan sedaya nderek menika madrasah estu dipun perhatosaken nggih, ingkang saking unsur Nahdlatul Ulama, Mbah Yai, nderek dipun gatosaken, dipun dongak-dongakaken supados sedaya guru menika, utaminipun Bapak Kepala nggih menika nggih pengurus Ketua Persatuan Guru Nahdlatul Ulama nggih Kecamatan Tegalrejo. Dados niki aset masyarakat, aset bangsa yang sudah mensejarah dan semoga menjadi bagian sejarah bangsa ini dalam bidang pendidikan. Ngaten mawon saking kawula, kirang saha langkungipun nderek mangayubagya dumateng saudara Bapak Wahyu Mubarok SPD, semoga bisa mengembang amanat ini dengan sebaik-baiknya, dimudahkan segala urusannya, diberi berkah semua khidmahnya di madrasah ini. Mekaten kirang saha langkungipun, nyuwun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas sambutannya. Dilanjutkan sambutan dari Kementerian Agama Kabupaten Magelang kepada Bapak Dr. Andes Haji Hedirianto MPD, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat ala yahmabad. Yang saya hormati Bapak Kiai Haji Hasyim Asy'ari, Bapak Kiai Haji Muhammad Aziz, Bapak Kiai Haji Bahrudin, Bapak Kiai yang tidak bisa kami sebut satu persatu yang saya hormati, Forkompimcam, baik dari Bapak Camat yang dalam ini diwakili oleh Bapak Sihab, Bapak Dan Ramil, Bapak Kapolsek, Bapak Kepala Puskesmas atau yang mewakili, Bapak Kepala KUA, Bapak Pengawas, baik pengawas menengah maupun pengawas tingkat dasar, Ketua Yayasan, Pembina Yayasan Yakti, beserta pengurusnya yang saya hormati, Kepala Madrasah baik RA sampai Madrasah Aliyah di Kecamatan Tegalrejo yang tidak kami sebut satu persatu yang saya hormati. Alhamdulillah pada siang hari ini kita wajib bersyukur biqauli tahmid pada Allah bahwa pada hari ini hari yang sangat berbahagia, hari yang sangat baik, hari yang sangat mulia dalam acara pelantikan kepala dari kepala yang lama Al-Maghfurlah Bopo Kiai Rohmat Al-Mashari, yang alhamdulillah pada hari ini sudah digantikan oleh Bapak Wahyu Mubarak SPDI gitu Pak Yai nggih. Salam dan salam semoga tercurah pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang saya hormati, mewakili Kementerian Agama yang pertama Bapak Kepala Kantor tidak bisa hadir karena ada kegiatan di Atria membersamai Bapak Kakanwil. Yang pertama kami mengucapkan selamat pada Bapak Wahyu. Pak Wahyu ini walaupun muda, insya Allah sepak terjangnya sudah lama. Sejak dulu tahun berapa kami juga sudah dengar selending-selending bahwa Yakti sudah mempersiapkan. Memang harus semacam itu, Pak. Semuanya harus dipersiapkan. Banyak kepala yang terjadi pergantian itu sehingga harus di PLT, Pak. Karena tidak dipersiapkan, Pak. Kenapa? Dari Kementerian Agama ada dasar pelantikan atau dasar kepala adalah PMA 58 tahun 2017, Pak. Di mana di sana mengatur pengangkatan kepala baik di satuan negeri seperti MAN maupun di madrasah yang didirikan oleh masyarakat, madrasah swasta kan macam itu. Binaan Kementerian Agama perlu kami sampaikan bahwa ada 844 lembaga sejak RA sampai MA. Tadi Pak Kiai Ayus menyampaikan bahwa madrasah sangat berkontribusi, apalagi di Magelang, Pak. Sejumlah 844 itu terbanyak di Jawa Tengah, Pak. Itu digawangi oleh satu seksi Kasi Penmat, Pak, kami sendiri. Sehingga tadi kami pagi itu nutup acara di Rejosari, seharusnya ini tadi diundang Pak Bustanul Arifin di Manasik Haji RAD Mertayudan, sekecamatan Mertayudan, Pak Camat juga. Dan hari ini di sini pelantikan kepala, nanti jam 1 tasakuran di MTs Negeri 5 Ngablak macam. Dari 844 Bapak, ini RA 8, RA 430, MI 313, MTS 74, MA-nya 27. Negerinya dari semua jenjang itu cuma 14. Dan itu di bawah Kementerian Agama. Kemudian khusus Tegalrejo ini semua ada di bawah Yakti kan macam itu. Ada 17 MI Yakti dan 1 MTS. Dan Pak Nur ini walaupun di bawah Tegalrejo ini di bawah Ma'rif Yakti. Ini ada Yakti memang Tegalrejo kan tidak ada yayasan lain. Ya Ma'rif itu memang jadi Yakti dengan Ma'rif itu identik sinergi gitu loh Bapak. Jadi Yakti kegiatannya menyatu dengan Ma'rif kan macam itu. Ada Al-Iman juga menyatu dengan Ma'arif, ngoten nggih Pak Nur nggih. Ada apa? Ya, Subhanul Watan kan juga menyatu dengan Ma'arif semacam. Memang yang dalam hal ini yang Muhammadiyah berdiri sendiri kadang dalam hal kegiatan semacam. Namun dalam hal yang kegiatan yang kami adakan oleh Kementerian Agama semuanya akan menjadi satu. Sinergitas kita butuhkan untuk Tegalrejo. Sehingga MTS Yakti yang sekarang catatan kami ada 540 siswa. Kata nggih, Pak. Ini melebihi min, Pak. Madrasah Ibtidaiyah Negeri itu min mana? Min tempuran itu 400 berapa, Pak? MTS Yakti ini MTS Negeri 3 Windusari ini juga imbang, Bapak. Bahkan lebih di bawahnya, Pak. Artinya apa? Artinya bahwa Yakti di Tegalrejo ini semakin lama semakin meningkat grafiknya. 36 guru, 2 PNS, kemudian 17 sertifikasi, Pak. Ini aset yang memang harus kita pertahankan untuk tadi kontribusi ke dalam masyarakat menjadi pemuka-pemuka masyarakat, menjadi pemimpin masyarakat di masa depannya kan semacam itu. Sinergitas antara RA, MI, MTS, MA ini sangat dibutuhkan. Apalagi ini masa-masa PPDB Bapak sekalian. Dan kita lihat di Yakti ini sudah harus kenceng Pak. Harus ada Bu Nurul, ini Bu Nurul ada pengawas, ada Pak Saiful. Ya kami koordinasinya harus semacam itu. Kemana lagi kalau nggak ke Yakti kan semacam itu Pak. Ini dan sudah dipercaya oleh masyarakat keberadaan madrasah ini. Bapak yang saya hormati, terkait dengan kepala memang PMA 58 mengharuskan itu. Harapan kami nanti baik di Ma'arif, Muhammadiyah, Yakti, ada periodisasi. Entah itu, kalau periodisasi berapa tahun, 4 tahunan Pak. Setiap 4 tahunan diadakan periodisasi kepala walaupun terpilih kembali Pak. Ada RT di Yakti kami nggak tahu apakah 2 kali masa jabatan kemudian 3 kalinya digantikan orang lain kemudian bisa jabat lagi, kita belum tahu. Namun ya di lapangan karena itu didirikan masyarakat, ada yang mohon maaf dalam Bapak, ada yang dalam tanda kutip bablas Pak, bablas Pak. Monggo kami tidak mempermasalahkan, yang terpenting masih memenuhi syarat. Syaratnya apa Pak? Umur maksimal 55. Kemudian masa kerja 6 tahun di swasta Pak. Kalau PNS, Bu Yuni misalnya itu diangkat harus masa kerja 9 tahun dan golongannya 3C minimal. Ini harus diketahui oleh yayasan, kalau yang didirikan oleh masyarakat ini maksimal 55 tahun. Tadi Pak Wahyu lahir 70 pinten Pak? Ya sebab pinten Pak? Masih jauh Pak, masih jauh. Kemudian 6 tahun tertera di SIM 43 Pak. Kemudian syarat yang terakhir S1. Pun genep memenuhi kan gitu Pak. Memenuhi syarat itu sehingga jangan sampai nanti yayasan mengangkat kepala yang tidak memenuhi syarat Pak. Sehingga ditolak oleh Simpatika, Sistem Informasi Pendidik dan Tenaga Kependidikan Kementerian Agama. Itu namanya Simpatika Pak. Ada wadah besar di sana Simpatika. Kalau di dinas ada Dapodik, data pokok pendidik macam itu. Bapak Ibu yang saya hormati, PMA 58 mengamanatkan semacam itu, maka betapa pentingnya sebuah madrasah lembaga harus segera ada kepala. 17 guru sertifikasi kalau tidak segera diadakan kepala Pak, pada bulan yang bersangkutan gaji tunjangan profesinya tidak bisa dicairkan. Semacam itu Pak sebuah konsekuensinya. Maka segera harus diadakan pengganti, dan ini nanti betapa pentingnya seorang kepala. Bapak yang saya hormati, bicara Pak Wahyu, kompetensi 5 kompetensi kami lihat sudah memenuhi. 1, kompetensi sosial. Kita Pak Wahyu ki yang mesam-mesem guyu-guyu. Sosiale gede, ngoten nggih Pak Yai. 2, kompetensi kepribadian. Ngoten Pak Yai, kompetensi kepribadian. Ya wonge wong apik. Sumeh lembah manah. Rona rene ya pethuk takon saking macam. Yang ketiga, kompetensi manajerial. Harus berani merintah Pak Wahyu walaupun jenengan nom Pak. Kadang penyakit di madrasah niku Pak, kula wedos nek perintah niku wong luwih sepuh. Ya Pak, Pak Yayuda niku. Pak Yayuda niku nyepeng Ma'arif Candi Mulyo niku. Ngoten nggih Pak Yai. Itu Pak, dasarnya adalah memang SK Pak dalam hal ini. Manajerial mengatur perjalanan MTS Yakti. Setahun berjalan, setahun berjalan, setahun berjalan. Ada EDM, ada RKJM, ada RKT program tahunan sebagainya. Nanti Pak Wahyu, kepala niku nyok nggo gandulan Pak. Kok ora rapat, Pak Kepala urung ngundang kok. Ah, niku Pak, nyok nggo gandulan Pak. Maka tentukan Pak. Kami lebih senang kepala yang berani memutuskan Pak. Ketimbang yang tidak berani memutuskan, Pak. Nunggu terus. Udah. Pak Barodin mengatakan keputusan salah siji ganjarane. Betul, Pak, ya? Siji ganjarane. Pak Kasi ngenjing niku prei mboten? Niku, Pak, kadang Senin kalau ini kan libur bersama nggih, Pak. Padahal yo teng ini kadang sing takon kan madrasah swasta, Pak. Kula mantep, Pak, prei titik. Urung maca edarane, Pak. Prei. Sing penting mantep, salah bener prei. Ngoten, Pak. Betul, Pak, niku. Oh, prei, ya prei. Dinut sak kabupaten, Pak, kata prei saya itu, Pak. Wong kon prei kok wegah. Saya itu, Pak. Pak, besok libur enggak? Libur. Ah, libur bersama kok. Kan ngoten. Dik-dik boten. Nah, ana sing ngeyel. Saya enten ngeyel gitu, Pak, nggih. Ambil prei apa ora? Nggih prei, ayo wis prei. Niku, Pak. Ngoten niku. Ngoten, Pak, ini ada semua guru nih, Pak. Nanti berani memutuskan. Tes. Biar nanti lembaga ini sudah maju, semakin maju. Yang berikutnya supervisi, Pak. Kepala harus punya kompetensi supervisi, mensupervisi guru. Baik supervisi akademis maupun supervisi klinis, Pak. Kayak no guru teko kok keri terus. Mungkin rada sepuh kalih Pak Wahyu. Nggih pripun carane jenengan manggil Pak Wahyu? Ngoten nggih. Dipanggil dhewe nek ruang tertutup. Kan nggih etis itu, Pak. Nek dunia nek ngarep wong akeh lho yo. Wih lah, bocah wingi sore ngandani lah itu. Hambatan selama ini yang terjadi kadang, Pak, kepala luwih nom niku kadang ora wani mensupervisi. Bagaimana caranya? Tetap karena memang seorang kepala itu punya kompetensi wajib mensupervisi guru. Boh niku mlebet kelas atau mungkin di luar kelas, namanya supervisi klinis. Kayak guru kok lemes banget ki ngopo ya, tak celuke. Guru kok susah banget ya ngopo. Napa, Bu, kok susah banget misalipun? Anak kula sing setunggal diare, Pak. Sing nomor kalih masuk angin. Sing nomor 3 niki sing barep nggih rewel. Ah. Sing barep niku sing rewel, Pak. Sing barep nggih rewel kan ngoten misalipun. Pokoknya ini seorang kepala memang harus memperhatikan sampai situ, Pak. Sampai situ, Pak. Karena akan mempengaruhi kinerja seorang guru, Pak. Seorang guru dipengaruhi kondisi keluarganya, Pak. Nggih betul, Pak. Dipengaruhi kondisi keluarganya. Penting sekali seorang kepala kadang menanyakan hal semacam itu. Pak Medi ngopo kok keri? Ah. Ini di sini banyak teman Pak Medi ini rencang, Pak, kalih kawula. Ini langkung sepuh no. Pangapunten Pak Medi ini kok. Pak Medi, Pak Ma'ruf putih Pak Ma'ruf ora kita. Pak Ma'ruf. Oh, Pak Ma'ruf nika. Niku, Pak. Niki kayaknya kok udah tegang, Pak Yai. Kayaknya udah tegang banget mau apa meneh sambutane Pak Ketua Yayasan. Wah. Tes, des, des, des. Waduh. Ya kudu ngono Ketua Yayasan to, Pak. WTW SK, kudu ngene, kudu ngene, kudu ngene ngono. Ben cair. Biar cair, Pak. Ya memang tugas Kemenag mencairkan itu kan gitu, Pak, semacam itu. Jadi itu, Pak, supervisi, Pak. Supervisi memang harus kewajiban nanti biar apa lembaga ini berjalan terus meningkat, terus meningkat, terus meningkat. Kan gitu. Kemudian supervisi, kemudian yang terakhir kompetensi kewirausahaan. Kewirausahaan almarhum Pak Rohmat Almasari kalih Pak Wahyu nggih, itu alhamdulillah mendapat bantuan terakhir itu Pak Rohmat itu masih bersamai, Pak, ke Semarang, Pak. Di MAN 1 Kota Semarang pengambilnya sampai malam. Saya diajak mampir saudaranya di Semarang, Pak Rahmat. Pak Rahmat nopo mboten anu mon, Pak, ya wakil. Ora, aku iso mangkat. Betapa semangatnya beliau, Pak Rahmat. Beliau pensiun udah lama. Namun karena belum keluar dari simpatika, Pak, masih bisa menjabat sebagai kepala. Pak Naf ini lebih pinter. Nek di metus dilit mawon. Sudah tidak bisa jadi kepala, Pak. Simpatiknya semacam. Karena apa? Sudah 60 tahun, Pak. Maka nanti batas kepala itu adalah secara simpatika 60 tahun, Pak. Ini kok jadi akal-akal, Pak. Ojo diakal-akal wis 60 tahun terus bablaske wae ben. Harapan kami ya 60 tahun ya naik, bukan jadi kepala, naik jadi pembina kepala itu apa? Pengurus yayasan lah macam. Dinaikkan jabatannya jadi pengurus yayasan, tetap masih ikut andil dalam lembaga tersebut. Bapak Ibu yang saya hormati, perkembangan madrasah, Bapak sekalian, ini kita sampaikan semakin lama semakin diminati masyarakat karena kondisional semacam ini. Covid mengakibatkan anak kehilangan lost learning. Pak Kapolsek, Pak Danramil, Puskesmas, KUA ikut prihatin, Pak, terkait dengan kondisi itu. Ikut prihatin. Maka sekarang ini kemarin madrasah-madrasah minta pada Kapolsek, Danramil, Puskesmas, KUA untuk mengadakan pembinaan-pembinaan, Pak, terkait di sana. Bareng maju bersama, adanya lembaga ini mesti harus melibatkan Forkompimcam. Tidak bisa kita lepas dari sana. Baik itu dari germasnya, Pak, ini sekarang di Magelang ada gerakan masyarakat sehat ini gencar sekali, utamanya dalam hal stunting. PMA terbaru terkait Kementerian Agama, Bapak sekalian, ini tentang tindak kekerasan di madrasah, Pak. Ada PMA baru yang dikeluarkan. PMA itu Peraturan Menteri Agama, Pak, dikeluarkan oleh Gus Menteri terkait dengan tindak kekerasan. Moga ini kita berdoa semoga di wilayah Magelang ini tidak ada tindak kekerasan. Terakhir terjadi di Grobogan. Itu Madrasah Al-Hikmah yang berasrama kan semacam itu. Senior dengan junior memukul, dipukul 3 kali depan dan belakang, langsung pingsan dan langsung meninggal. Sebelumnya di Situbondo, Jawa Timur, Pak Kepala Madrasah, ini Pak Kepala Pak Wahyu, ngatos-atos gitu. Pak Kepala Madrasah swasta. Ada 15 anak yang jajan di luar kantin madrasahnya, Pak. Diundang we rene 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 on baris, tampari pipine ting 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 ngoten, Bapak. Pak sing undang kepala yo maju tuh, Pak. Weh rene baris semacam. 3 diantaranya ada yang pingsan. Orang tua nggak terima, melaporkan, ya masuk ranah hukum. Artinya apa, Bapak sekalian? Konsep pendidikan dulu dengan sekarang berbeda. Sementara tingkat kenakalan dulu dengan sekarang berbeda. Ini Pak Yai ini bicarane, ngoten to Pak Yai nggih. Bicarane iso mulang bocah ben pinter ben dadi bocah apik ning ora nggawa kekerasan kan ngoten. Mangga niku Pak Yai sulit. Karena itu, Pak, tingkat kenakalan anak berlebih, tingkat kenakalan wis gampang ini bocah jengkelake kan semacam itu. Sementara nyelentik wae ora oleh. Maka guru harus dituntut ilmu-ilmu pedagogik yang handal, harus mengembangkan ilmu-ilmunya baik melalui diklat, melalui pelatihan dan sebagainya, Pak. Harus dikembangkan terus, Pak. Apapun kami masih meyakini bahwa faktor penentu adalah guru, Pak. Pertama kepala, guru, ya munggahe pengawas, munggahe kasine kan ngoten, Pak. Engko dak dikira aku cuci tangan. Kasine kok ora. Ikut tanggung jawab itu, Pak. Ikut tanggung jawab terkait dengan itu. Maka mari, Pak sekalian, ini dalam membangun anak-anak kita untuk membentuk akhlakul karimah ini, anak-anak yang berbudi pekerti ini, kita harus sinergi, Forkompimcam, kemudian guru, kepala, dan sebagainya. Kepala penting keberadaannya, maka sekali lagi selamat Pak Wahyu, monggo nanti dikoordinasikan segera. Ini PPDB sudah mulai, PPDB itu penerimaan peserta didik baru, Pak sekalian. Ini sudah punya modal 17 MI. Pripun carane lek arek nyambangi 17 MI karena itu di bawah Yakti. Perintah Pak Ketua Yayasan Yakti kan prit ngulon ngulon kabeh ngono, Pak. Ngulon nang Yakti, Yakti kabeh kan semacam itu. Ngulon nang MAN Garjo, Pak Muslih MAN Garjo kabeh kan tetep Babarudin. Ya ngoten. Lah sing arek ngopeni nggo dhewe sapa lak ngoten. Niki Pak 1 2 rada ucul, ayo ora apa-apa nih 1 2. Oh 12 ke 3 4 5 6 kan ngoten. Ngoten. Ini Bapak sekalian. Dari Kementerian Agama, Pak, ini ada yang namanya BOS. Bantuan operasional siswa. Itu dasarnya adalah siswa, Pak ya. Maka di mana banyak siswanya, insya Allah penerimaan BOS juga banyak. Beda dengan dulu ya. Dulu ora nopo-popo, Pak. Kepala sani rada kepenak. Saya dulu pernah kepala. Kalau yang Pabelan niku ya kepala dulu itu kan wayahe gaji guru kan nyuwun sewu nek wali murid udah bayar kan utang, Pak. Gimana, Pak? Utang, Pak. Gimana, Pak Siap? Utang, Pak, dulu. Utang kok gaji guru. Ada terus-terus wali murid ora bayar utang terus, urang terus. Wah, akhirnya kepalanya angkat tangan, "Pak, kula medal leren saking kepala," sudah dikerubut utang macam. Sekarang enggak, Pak, insya Allah. Kelola dana BOS. 17 guru sertifikasi sudah kami gaji itu, Pak, melalui Kementerian Agama. Ada bantuan insentif, Pak. Ada bantuan-bantuan sarpras walaupun insidental sifatnya ada. Nek bantuan sarpras niku sapa sing ajeg rutin gawe proposal nggih. Mandap, Pak ya. Syukur ana sing wah syukur wonten pukule, Pak ya. Pukule teng pundi, Pak? Teng mriku niku. Pak. Niku Pak Hanafi pukule putih sing paling umar. Lah nanti kadang semacam itu kami dari kementerian mengeluarkan rekomendasi, Pak. Rekomendasi, terus nanti diinformasikan, "Pak, alhamdulillah kami dapat bantuan." RKB, RKB dan Yakti saya kira tidak sepi membangun, Pak, karena semakin lama semakin tambah terus. Ini satu-satunya MTS Yakti di Tegalrejo kan, Pak, hanya satu MTS kan, Pak, yang di bawah Yakti. Ini, yang lain MI 17 M. Sama dengan Pak Nur, ini Pak Nur Yahman ini Dawung juga terus membangun yang ma'rif. Pangsa pasarnya juga sana, sini sebagainya banyak. Ini mari, yang terpenting masuk madrasah kan macam itu. Insya Allah sudah apa teruji dan kepercayaan masyarakat sudah semakin lama semakin tinggi kan semacam itu. Sekali lagi terima kasih pada Bapak Pembina Yayasan, Ketua Yayasan, Bapak Forkompincam yang tidak bisa kami sebut satu atas dukungannya selama ini. Mari kita rapatkan barisan kembali untuk menyongsong masa depan bersama kepala yang baru, Pak Wahyu. Semoga nanti Pak Wahyu diberi kekuatan oleh Allah SWT bisa melaksanakan kegiatan di MTS Yakti ini baik sejak awal sampai akhir dan rutin rapat rutin nanti digiatkan sehingga moga nanti ngasuh kawruh sama Pak Muslih sama Pak Nur Yahman. Ini sudah Pak Hanafi ini juga mantan pengawas, Pak, ora kurang ilmu nih Pak Ketua Yayasan ini mantan pengawas yang ora kurang ilmu nih. Nanti insyaallah doa Pak Yai, Pak Barudin, Pak Kiai Aziz nanti kita mohonkan sehingga nanti Yakti ini semakin lama semakin ngeremboko, semakin barokah. Amin Allahumma amin. Demikian yang bisa kami sampaikan. Terima kasih mewakili Kementerian Agama. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan. Untuk selanjutnya yaitu sambutan dari Kepala MTS Yakti Tegalrejo yang baru kepada Bapak Wahyu Mubarok SPD, kami persilakan. Nyuwun sewu, niki sambutan terakhir nih. Dereng bosen nggih dari tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa alaina ajma'in, amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, para kiai, para kasepuhan samudayanipun kang kami hormati, kami muliakan. Yang kami hormati pejabat pemerintah, dalam hal ini dari Kepala Kantor Kementerian Agama yang diwakili oleh Bapak Kasi Penmad atau Kasi Pendidikan Madrasah Kabupaten Magelang, serta pengawas baik MI maupun MTS. Segenap pembina dan ketua yayasan, ya, Yayasan Yakti atau Yayasan Amal Kesejahteraan Tarbiyah Islam dengan segenap pengurus yang kami hormati pula, segenap pengurus komite, Bapak Ketua Komite Bapak Yai Bahrodin yang kami hormati, segenap pimpinan dari Forkompimcam, Bapak Camat, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek, Bapak Kepala KUA, Bapak Ibu Kepala Puskesmas yang kami hormati pula. Tidak lupa kepada Bapak Kepala MAN 2 Magelang, niki kakangne MTS, Pak, MAN 2 Magelang. Karena dulu lahir dari sini juga, dari rahim yang sama. Segenap Kepala MTS Ma'arif Dawung, Kepala MTS Yaspi Pakis, Kepala MTS Ma'arif Candi Mulyo, niki saudara kembar. Segenap Kepala MI Yakti se-Tegal Rejo. Nek niki adik-adine. Dados MTS Yakti punya adik 17 MI. Yang kami hormati pula Bapak Kepala Desa Tegal Rejo, tidak lupa kepada Simbah Yai Hasyim Asy'ari selaku Rais Syuriah NU Tegal Rejo beserta Ketua Tanfidiyah. Kepada Ketua Muslimat NU Tegal Rejo, kaleres ibune kula sakmenika. Dados sak pripun-pripune kula niki tetep cah cilik kula niku. Tetep cah cilik niki. Hadirin dan hadirat, tamu undangan samudayanipun, mohon maaf ini acara formal tapi juga bahasanya gaduh-gaduh, Bapak. Yang pertama, marilah kita senantiasa sampaikan puja-puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa telah memberikan rahmat, hidayah, inayah kepada kita semua sehingga pada kesempatan kali ini kita dapat silaturahim dalam rangka pelantikan Kepala Madrasah Sanawiyah Yakti Tegalrejo dalam keadaan sehat walafiat, tidak kurang suatu apapun. Yang kedua kalinya, sholawat ma'asalam kita sampaikan juga kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang selalu kita nanti-nantikan syafaatnya, rahmatnya awit dunya dumugi yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Bapak dan Ibu hadirin tamu undangan yang berbahagia. Disebutkan tadi oleh MC atau Master of Ceremony bahwa sambutan dari Kepala Madrasah yang baru. Sesungguhnya yektosipun dari kalangan Bapak Ibu Guru Madrasah Sanawiyah Yakti Tegalrejo langkung kathah yang lebih pantas untuk berdiri memberikan sambutan pada kesempatan kali ini. Banyak yang lebih mampu, banyak yang lebih senior, dan seterusnya. Akan tetapi saya hanya sekedar mundi dawuh, ngestokaken dawuh dari para kasepuhan yayasan dalam hal ini dan rekan-rekan kerja dari MTS Yakti Tegalrejo bilih. Diamanati, dipitadosi kaembanan amanat nggih kepala madrasah yang baru menggantikan Bapak Rahmat Al-Mashari. Perlu diketahui bahwa tadi yang Qiraah membacakan suratul Quran itu adalah putra dari beliau, Bapak Rahmat Al-Mashari. Sekali lagi, mudah-mudahan Allah yarham dumateng Bapak Rahmat Al-Mashari, segala amal kebaikannya, perjuangannya menjadikan jariah kepada beliau sehingga alam kuburnya diterangkan, alam kuburnya dinikmatkan, sehingga nanti di yaumil kiamah menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin wal hadirat, tamu undangan yang berbahagia. Sebenarnya ada beberapa hal yang saya sampaikan, tapi tadi sudah tiga sambutan dari Bapak Ketua Yayasan, dari Bapak Pembina Yayasan, dan dari Bapak Penmat. Sampun ngendika kathah makathah, kawula sekedhik mawon ingkang sepindah bilih saya ucapkan terima kasih yang setinggi-tingginya kepada Kasepuhan, khususnya dalam hal ini yayasan dan rekan-rekan dari Madrasah Sanawiyah, atas kepercayaannya mengemban amanah ini, tidak lain dan tidak bukan kecuali saya mohon pangestune, saya mohon doa restunya, mohon bimbingannya, arahannya, bahkan kritik yang konstruktif, kritik yang positif untuk kemajuan dan pengembangan dari Madrasah Sanawiyah ini. Tantangan ke depan sangat berat, tadi Bapak Penmat sampun ngendikaaken bilih eksistensi madrasah itu hanya dua kunci. Yang pertama adalah selalu adaptif dan responsif, yaitu bisa selalu menyesuaikan dengan tuntutan zaman, keadaan dan situasi yang ada. Sehingga tadi disampaikan Pak Benmat malah lebih tahu bahwa grafik MTS Yakti Dagarjo dari segi kuantitas jumlah muridnya ini meningkat. Tapi pasca pandemi kemarin agak loss sedikit, Pak, jadi agak berkurang sekitar 25 atau 30 siswa dari jumlah sebelumnya. Entah itu karena memang pandemik sehingga agak loss learning tadi disampaikan Pak Penmat atau hal lain. Tapi yang jelas tantangan ke depan ini sangat berat, untuk itu kami mohon kerjasamanya dari semua pihak, khususnya dari rekan-rekan kerja dari Madrasah Sanawiyah Yakti Tegalrejo. Untuk itu perlu kita berpikir keras, memeras otak agar kuantitas dari Madrasah Sanawiyah Yakti Tegalrejo sekaligus kuantitas atau mutu dari madrasah ini dan anak-anak didiknya bisa berkembang, maju dan seterusnya. Karena sedikit penelitian ada tren masyarakat sak menika anu, Pak Edi. Pasca pandemi itu tren masyarakat untuk memondokkan putra dan putrinya itu cukup tinggi, karena kita ketahui bahwa Madrasah Sanawiyah Yakti ini tidak berbasis pesantren, cuma kerjasama dengan pesantren kados Bapak Yai Bahrodin Nurul Maghfiroh, Bapak Yai Agus Darur Rahman Butuh, wonten Al Adibiyah, wonten Kejagan dan seterusnya, hanya kerjasama. Untuk itu ini perlu pemikiran yang cukup keras, sehingga kenapa orang tua itu memondokkan anak-anaknya karena memang di rumah ada gadget atau HP, sehingga pemikiran orang tua untuk memondokkan anaknya ini cukup tinggi. HP memang bebas nilai, tapi untuk anak-anak usia MTS yang dalam hal ini masih fase remaja, ini sangat sulit untuk menggunakan HP secara bijak. Maka dari itu orang tua banyak yang memondokkan anaknya sekaligus menyekolahkan anaknya. Ini pemikiran kita semuanya, khususnya Bapak Ibu guru yang ada di madrasah. Bapak Ibu yang berbahagia, untuk yang selanjutnya terkait dengan organisasi madrasah, kita sudah alhamdulillah secara simpatika, karena memang mau tidak mau sekarang kita diikat oleh wadah besar online yang bernama Simpatika untuk guru dan pendidik tenaga kependidikan yang siswa itu ada emis, Pak, ya. Memang itu mau tidak mau kita harus mengisi kekosongan itu. Kalau bahasanya Pak Aziz mungkin labuda, ora kena ora, harus diisi. Dan organisasi besar MTS ini ada yayasan, ada madrasah sendiri, ada bapak komite, bahkan dari pemerintah ada Kementerian Agama, ini semuanya penting, tidak ada yang lebih penting. Bahkan sampai unit bagian yang sekecil-kecilnya di madrasah ini semuanya penting. Saya ibaratkan sebuah mobil, Bapak Ibu, sebuah mobil ini semuanya penting, tidak ada yang lebih penting. Ada bapak sopirnya yang ahli, ada mesinnya yang prima, ada tenaga bahan bakarnya yang baik, tapi salah satu yang dianggap sepele, misalnya pentilnya saja kok bermasalah, maka ban ini akan kempes dan mobil tidak akan berfungsi sebagaimana mestinya. Untuk itu di madrasah ini tidak ada yang lebih penting, semuanya sangat penting. Dan satu hal yang terakhir yang ingin saya sampaikan, bahwa madrasah ini isinya adalah guru dan siswa. Untuk itu Bapak Ibu guru kembali lagi kepada tupoksi yang ada, kompetensi yang ada, yaitu kompetensi pribadi, sosial, profesional dan pedagogik, ngaten, Bu. Ini kembali saja ke situ, insya Allah mulai dari Bapak Ibu gurunya kembali kepada tupoksi yang ada tadi, kompetensi yang ada, insya Allah otomatis itu anak-anak juga akan maju, anak-anak akan menjadi anak-anak yang bermutu dan berkualitas. Visi saya ke depan ya tidak jauh berbeda dengan visi yang ada saat Bapak Rohmat berlangsung menjabat, yaitu anak yang unggul dan islami. Unggul artinya berkualitas, unggul itu ya unggul segalanya. Jadi mulai dari fisiknya, mulai dari mentalnya, mulai dari intelektualitinya, mulai dari spiritualitasnya juga anak dalam fase remaja usia MTS SMP ini memang sedang kita kuatkan. Apalagi akidahnya, yaitu akidah ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah. Niki kita kuatkan akidah dan syariatnya di situ. Mungkin itu saja yang bisa kami sampaikan. Mudah-mudahan kami mohon doanya dari Bapak Ibu sedoyo. Semoga MTS ke depan, khususnya saya dalam mengemban amanah ini, diberi kekuatan, kemudahan, kesehatan, kelancaran semuanya, dan MTS bisa semakin lestari, bahkan semakin berkembang. Untuk menutup sambutan ini ada sedikit pantun dari saya, Bapak Ibu. Buah pepaya kelihatan mulus, buahnya matang, kulitnya halus. Kerja keras adalah harus, tentu diiringi doa yang tulus. Kurang lebihnya dari saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhiron wawahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas sambutannya. Kami ucapkan selamat kepada Bapak Wahyu Mubarok selaku Kepala MTS Yakti yang baru. Dilanjutkan acara yang ketujuh, yaitu pembacaan doa yang akan dipimpin oleh Rois Suriah NU Tegalrejo. Kepada Kiai Haji Hasyim Asy'ari dipersilakan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sayyidil awwal wal akhirin radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina rasul ajma'in. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi liwajhikal 'azimi sultanik. Allahumma ya ghani ya hamid, ya mubdi'u ya mu'id, ya rahimu ya wadud, aghnina bi halalika an haramik wa bi ta'atika masyatik wa bi fadlika man siwak. Allahumma salatan tunjina biya minal ahwalil afat wa taqdirana biya jamil hajat wa tutahhiruna biya min jami sayyiat wa tarfa'una biya indaka darajat wa tuballighuna biya saryan min jamil khairi fil hayati wa mamat. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna istinabah. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'al husnal khatimah wa na'udzu bil khatimah. Allahumma ij'al ilman nafi'an wa rizqan halalan thayyiban katsiran wa waladan sholihan aw solihatan wa waladan sholihan aw solihan. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hibdal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wa ja'alna min ulama'il amilin wa ja'alna min ibadikal salihin wa ja'alna min ibadikal muttaqin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil imama. Allahumma inna a'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yusha' wa amalin la yarfa' wa du'ain yusma' bi rahmanir rahim. Allahumma inni musyukira wa husni ibadatik. Allahumma ja'alna auladana wa dzurriyyatana wa ali baitina wa talamidina wa li muallimina wa masyaykhina wa musaratina wa baina khidmati min hadzal majlis. Min ali ya'ti min ahli ilmin nafi ya Allah, min ahli ilmin nafi ya Allah, wa min ahli khairi ya Allah, wa min ahli khairi ya Allah, wa la taj'al wa iyyahu min ahli syarri dari Allah. Allahumma inna nas'aluka salamata fi dinina wa afiyatan fi jasadina wa ziyadatan fi ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qoblal mautina rahmatan indal mautina wa maghfiratan ba'dal mautina. Allahumma hawwin alaina fi sakarati mautina wa najata minan nar wa fa'anil hisab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan berakhirnya doa, maka berakhir pula seluruh rangkaian acara pelantikan pada hari ini. Kami sampaikan terima kasih kepada Bapak Ibu yang hadir dalam acara ini. Apabila ada kesalahan perkataan maupun perbuatan, baik yang disengaja maupun tidak disengaja, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.